Dina Jumat bali sekolah, Ata Amanda lan Endah janjian tulan. Nanging Amanda lali yen arep tulan, dadi Amanda wis bali marang omah. Dadine Endah nelpon Amanda nakukna lan genahna yen diweke sida ngerti tulan apa ora. Ayo kak, sida apa ora? Sida dah lah, nanti Amanda sudah melu apa orang. Oh iya nanti ya Amanda. Terus boleh apa ya? Kita kita kondak kita nih DWK sudah melu apa orang. Halo Dak. Iya, halo, Ndak. Kenapa? Kau sida melu jalan aku karata apa ora? Oh iya, aku lali. Aku tidak melu, Ndak. Ya wis aku karata mari rumahku ya. Iya. Sawise nelpon Amanda lan genahna dolan, Ata lan Endah langsung maring nggone Amanda. Nanging banjur tekaning omahe Amanda, Ata karo Endah wis nyeluk-nyeluk nanging ora ana sing nyemanguri. Assalamualaikum, Amanda. Karena banget ya. Iya kayaknya loh, soalnya orang sini mau uri. Jadi kalau di nguri bukan emang nguri kok Nek. Manda, Amanda. Barang let suwe, Ata lan Endah goleti marang mburi omahe Amanda. Jebule Amanda lagi ngangsu ing sumur. Nanging Ata lan Endah ndelang Amanda lagi ngidoni sumur. Dadine Ata lan Endah langsung mereki Amanda. lah kan Anda lagi ngidoni sumur dah. Ayo samri. Dah. Macam itu sumur bukan lagi dikuingan. Apa ya, Ndak? Apa gitu ya? Sumpah jadi kami di kuningan. Iya. Kalau kayak kue ndak ngidoni sumur itu tumindak sing ora becik. Uga itu akeh bakteri lan kumane. Yen kowe ngidoni sumur pada beko nyebarna penyakit. Nalika banyu iku kanggo kebutuhan sedina-dinane dewek. Oh, kayak kue ya, Kak? Matur nuwun ya, wis awe ngerti. Yes, kami dolan. Yuk.